Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah tasih sami nderek cegah lek. Waduh. Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Wah, nyuwun pangapunten panjenengan rada suk-sukan wong dikersake lakone Wahyu Makutha Rama. Wah. Mongko lakone ya mung dawa. Nggih. Para pamirsa iki padha ngenteni Mbak Elisa Urkarus Alaso. Wah, jan. Cara kembang ngono lagi mekrok-mekroke. Luar biasa piyayine ya gandes luwes. Ya cantik. Wah, suarane becik. Saiki malah wis gelar doktor S3. Luar biasa. Aku jane ya pengen dadi dokter. Nek nyontek ya milih-milih. Sak ora-orane ya wah ya kaya Elisa. Nek pasiene kaya Ari wis tak tolak. Wis oh, ora kok perkara lara wis kekerepen disuntik. Matur sembah nuwun. Hari ulang tahun Desa Bangun Mulya yang ke-15. Aku sak kanca rombongan ditimbali supaya sowan dene panjenengane Bapak Haji Sunarto ing waru kene. Wah, luar biasa. Lagi telepon wae wis ling surup. Nalika semanten kula dipun dawuhi Mas Wahyu tanggal 11 saged mboten mayang enten Bangun Mulya. Oh, siap. Siap. Nggih, matur sembah nuwun sekedap malih kula transfer nggih Mas minangka DP. Waduh. Gandeng aku ki ora duwe nomor rekening. Ora duwe nomor rekening, aku nyilih nomor rekeninge sing numping kuwi, jenenge ya Wahyudi. Nuwun nomor rekeninge ingkang BRI Mas. Oh, siap. Tak kirimi. Wah, monggo Pak, kula aturi nomor rekeningipun Wahyudi. Oh nggih. Ah, wis transfer jebret budal. Wahyudi ngabari aku, "Wah, Mas enten duit mlebet 1 juta." Oh iya, matur nuwun kok tak jukuke. Bareng tak jukuke dhuwit 1 juta lah. Sesuk Pak Narto telepon melih. "Mas Wahyu sampun kula TF menika gangsal yuta." Lah cilaka iki. Dik wingi dik 1 yuta kuwi dite sapa iki? Lah iki wis tuwuh tandha pitakon jroning utekku. Wah, iki gek seling surup iki engko tenan. Bareng wis kena 2 minggu jebret, Wah. Sing numping njur nyang omah, Mas nuwun sewu. Apa? Sing dhuwit 1 juta dik wingi jebule dhuwit kula. Waduh. Wah, sida balikke kadung entek ya. Wis ora dadi ngopo. Bakune dinten menika kula sak kanca saking Manunggal Aras. Ugi Mbak Elisa Urkarus Alaso sampun saged pinaringan bagas waras, sehat, saged sowan nderek ngregengaken, nderek cegah wungon wonten Bangun Mulya ingkang berulang tahun yang ke-15. Semoga Bangun Mulya tetap maju, semoga tetap menjadi desa yang mandiri dan penuh dengan kesejahteraan. Allahumma amin. Matur sembah nuwun. Tasih wonten sing lenggah teng wingking nggih? Oh nggih tasih. Wah. Dasare nggih suwe mboten enten wayang. Wong sakmene mbane kok ora ngenteni dalange sing dinene kok Elisa. Manjane aku ki arep munggah panggung ki wegah macak ora dandan kejawen. Wis kaosan oblong wis nanggap Elisa ngono wae. Mbak Elisa Urkarus Alaso. Sugeng enjang Mas Petrus. Enjang, Mbak. Wah, sae niki. Nggih, apane sing sae? Lah niki piyayinipun istilahnya niki mboten kok ngenteni Mbak Elisane napa ngenteni napa-napa niku mboten. Ning sing utama niku berarti niki pancen bener-bener cinta kalih budaya niku nggih Piyayi Bangun Mulya niki. Nggih, mugi-mugi untuk tahun depan lebih di ngrembakake melih nggih, Mbak. Amin, amin. Nggih. Wayangan melih wong dalang mriki nggih kathah, mboten kudu kula. Tenan? Nggih, kanca-kanca dalang menika ingkang kathah nggih, Mas. Hah? Banyak.
banyak sekali Mbak yang ngasto gender itu juga dalang. Nggih, menika Ki Sukir. Nggih. Tondo Gamelono. Ya Mas, menika kakang kula barep. Ya, sing ngasto gender. Saya pun malih. Sing demung menika niku nggih dalang. Dalang. Ki Adi Swasoma. Nggih. Lajeng sisihe menika Ki Ferdian Trisangga menika sarjana seni isi Surakarta. Wah, jos. Nggih. Nggih. Lajeng sing sisihe sing lemu sing lagi mangan niku nggih dalang menika Ki Payudili. Dalang sedanten iki. Nggih, menika Malang Chinese. Oh, nggih, Nggih, saking dados Malang. bapakipun Malang, ibunipun Chinese. Oh, nggih. Dan wayangane ampuh, wayangane hebat. Wah, ditunggu. Nggih, hebat meleh nek mangan. Nggih. Lajeng nika sing mbunang penerus nika nggih dalang. Kula klambine beda dhewe nek nabuh mau padha kancane. Oh, nggih. Sok asing bintang tamu kan. Nggih. Ki Mangku wanita menika. Weh. Kok apik gelare. Sing gampang menika, wah niku pun dalang pengruatan, Mbak. Oh. Nggih isu-isuan mengke nggih. Mbak Ilsa Oke. anu Dawuh Mas Petro. nggo tombo kangen kalih kanca-kanca seneng nggih sowan mriki malih nggih. Ya amin, seneng banget kayak sesuk ben sowan mriki malih. Semoga. Nggih mboten harus saya, tapi nggih dilalah kalau jadi tenan aku beneran. Yang namanya sinden itu tuh juga ada masanya Mas. Jadi nanti juga muncul lagi yang muda-muda nanti bisa meneruskan jadi dari generasi ke generasi. Saya nanti juga apa udah jadi penulis, mamane apa dadi dosen, langkung muncul meneh adik-adik iki dadi bintang. Ngaten to, gentian. Dadi ra kudu aku. Kok sik upama kowe dadi penulis, dadi dokter, dadi apa neh? Dosen. Dosen. Oh, Terus upama kowe tak jadikan yang kedua piye? Idi. Kose to. Kose to. Idi. Aja salah tampa sik. Idi. Kose aja salah tampa sik. Kok dadi sing kedua? Maksud saya yang langsung kedua, kesenak Mbak dia. Yang kedua di kartu keluarga saya, ngono lho. Aja, beda keyakinan awak dhewe. Iya, aku ngayal gelem kowe ngayal apa to? Ora yakin kok. Aku ora yakin kok ro awakmu. Nggih niki ketombo kangenin napa? Ajengan ada yang diminta Kak. Sonten wau wonten tembang Banyuwangi, Sumebyar. Oh, Banyuwangi. Sumebyar. Sumebyar kula dereng saged nek Sumebyar. Lintune napa? Ya umume nggih Gerajakan. Gerajakan Banyuwangi. Gua asu-asuan karo Bawa. Hah? Karo Bawa. Heeh. Nggih, niki langsung ngadeg iki. Iya, iya. Ora halus-halusan dulu to, langsung to. Langsung main kasar iki. Wah, celak. Pepet to. Duduk napa berdiri? Berdiri. Saya tak tarik sik. Pak, Mbak Elisa berdiri napa lenggah? Berdiri napa lenggah? Berdiri napa lenggah? Lungguh apa lungguh? Panggah ngadeg kok ya. Ngadeg, jumeneng. Oke. Super power Mbak Elisa itu setiap malam pentas tapi luar biasa. Wah, kowe ora duwe kesel. Ya dilalah tuh yang bikin ono energi itu ya ketemu sama masyarakat Mas. Jadi dongane ketemu masyarakat ki le merancang acara biasanya udah berapa bulan, berapa tahun. Jadi kalau kita itu ketiban sampor istilahnya diminta untuk menghibur nopo gayangke suasanten ya sebisa-bisanya tetap ceria memberikan energi positif untuk masyarakat yang udah membuat acara sedemikian rupa. Ngono kok masyarakat ora kon jatuh cinta sama kamu. Piye to? Coba Pak kuwi sing lenggah ning kono iket mau ki nyawang kowe wae. Nyawang ya. Pak Camat berem kondur nggih. Masih loh. Masih lenggah. Masih loh kok kayak kuat ya, kuat. Ini tadi WA saya, Mbak. Ya. Mas Dalang saya tidak pulang sampai bubaran. Mantap. Mau nganter Mbak Elisa ke Speedboat. Wah, oke, dijamin aman ini nanti. Ya. Haha. Wes, Jan. Loh, Mas Gareng. Siap aku iki anggere petuk. Dewe wae Mas Gareng. Krungu kowe iki wis
mak teratap. Iki gek Bagonge mau wis oleh isih kok. Bagong. Bagonge meh wayang kuwi apa wayang wong? Bagonge lho tese lho. Kok mesti kecer. Enggak rene, kancane ono san. Wah, ya kecer terus lah. Wong gede sakmono lho ra ketok. Nah. Ya ngono. Piye Mas Bagong? Ora karo mas aku yang ngadeg aku kadang dodok ngono ku ya ngadeg aku kok. Dodok kok ngadeg? Takon aku lho. Kandhani kok. Oh, ya ngadeg. Ya ngadeg ket mau aku. Ora kesel. Ya aku ki nyawang dirimu kita kok mburi ki ya ngadeg. Oh, ya ngadeg. Iya. Ngadege ket mau nganti saiki. Ya kuat. Ya kuat kok. Kandhani kok. Mangga. Sabar, kowe sing ngadeg-ngadeg ku ya sabar, aku sik tak ngatasi. Tepuk tangan buat Mbak Elisa. Ora mau ngadeg aku yo ngadeg merinding-merinding iki. Oh iya kok iso berinding ngono ya. Lho mbok jan aku nek krungu suara. Aja rasa dicedak-cedake iki kok telek cecak iki, ireng putih. Ayo. Wong kono dojen es telu e. Nyaram yai noswan Dalem. Piye? Piye? Menurutmu Mbak Elisa piye? Suarane piye? Situ. Suarane ya des banget kok. Anu piyayine cantik apa tidak? Ya mempel ki mau nek sampean ngomong ki kedua nek aku yang ping telu ya ora apa-apa. Kok sik ditakon urung dibangsuli kok ngrebuk liyane. Ya aku langsung menjerumus kok ya. Cantik apa tidak? Pertanyaan yang sangat bodoh. Gimana dijawab itu cantik apa tidak kok malah pertanyaan yang sangat bodoh. Wah sing ngerti ini barang kaya ngene kok ditanya cantik apa tidak ki ya ora jin apa dalange ngantuk apa piye? Wong aku ngantuk tak jantan ngene. Jawabannya apa? Jawabannya apa? Apa cantik apa tidak? Cantik. Nah ngono lho. Ngono. Jawaban tinggal A Alah karo ngono B. ya dadak-dadak aku kon makili lho kowe iki jan. Aleman. Ya. Aduh. Lanjut ke. Pianyu wangi kulan guna wetan upama tumpakan ngono Mbak Elisa ki apa? Aku orang mau tumpakan ki mau aku tak ibaratin lu kaya kereta. Kereta apa? Ya kereta sing dawa kuwi. Kereta Jawa. Cara montor pemane, cara montor ya. Aku ora usah motor-motor, aku mau nek nyimak suaramu kuwi lho kaya kereta dawa ngono kuwi. Oh, kaya Terus kereta. imajinasiku mengatakan kowe iki nek adusi keramase apa campomu? Nek adus Nah, keramase. ya kok suaramu iso apik ngono kuwi? Lah kok apa hubungannya sampo karo swara ki hubungannya apa? Hubungannya untuk Ya kuwi lho. Aku nek nang amu kok kuwi nek aduske ya ora sampean apa-apa sing penting ana sabun ngono kuwi. Sabun tak kucek-kucek ngene iki. cara Mbak Elisa kuwi dadi kembang kuwi dadi apane? Aku ya dadi tawone kok. Kok iso dadi tawone? Wah iya nek kembange muncul ngene aku sing ngentop. Ngentok.
Ya, cerdas. Pomo aku dadi anu dalan ngono. Dalan. Aku Ayo. ya aku tak dadi deglongan nggih. Ben apa? Ben apa? Ah. Ya ben mapan. Oh. Pomo aku dadi kompor. Hah? Dadi kompor. Dadi kompor. Kowe dadi apa? Aku dadi kuwi Apa? tatakane. Oh, tatakane. Heeh. Ben iso mangkring. Lah iya bener mangkring aku. Nek upama Mbak Elisa kuwi dadi ambulan, kowe dadi apane? Lah yo. Ha iki pertanyaanmu kok ndromus ngono horor kowe iki. Pomo aku dadi ambulan kowe dadi apa, Gang? Aku sing dadi Ayo, ngopo jebak pertanyaan kaya ngono. Rumangsane kok tambah wengi tambah horor ngono iki. Mangga. Kang kalewiat lewiat belambyangan aja takon susah seneng kang disangga tanah apa cek apa cek Teko sing penonton sing ngono kuwi sing kira-kira sing nyimak tenan dengan suaramu kuwi sing endi? sing nyimak tenan Heeh. se bilai simbah iki lho se pakai sing kacamata ngadep. kacamata Ya sing ngadep anu anu iki plafon iki to. Ya kuwi nyimak. sangat menikmati tenan karo suaramu. nah karo merem pokoknya Lah ya karo merem karo sedakep ngene kok apa ngono kuwi. Tanah India ku maliare Taman Sari Nuswan Tara Monggo, Cok. Belambyangan ku melarang Taman Sari Nuswantara belambyangan ku melarang Taman Sari Nuswantara Yap. Monggo, Cok. Gerajakan Banyuwangi dados. Gerajakan Banyuwangi
Sirsiran nambi gandengan gandeng asli Sirsiran nambi gandengan gandeng asli Banyuwangian. Matur sembah nuwun Mbak Elisa. Cik. Mumpung masih ada waktu, monggo menawi badhe apa kae mau? Oh iya, Nah, masih ada door prize. Door prize. Mumpung masih banyak yang lenggah. Ngantek lali ya aku ya. Arek kok go mulih neh Nah, ngono. dicekelnya Mas Bagong. Ini ada door prize dari Sabita namanya. Monggo Mas Bagong dipegang itu Mas Bagong. Ya, Itu dolen. cekelke dulu itu apa kira-kira apa woconen? Oh, dipilih. Woconen. Yang jauh mendekat, yang dekat merapat. Yang dekat merapat, yang jauh mendekat, karo tak jupuk duite. Kowe diwaca dulu apa Ada itu kita apa? punya barang. Ada kita punya barang ini baik sekali untuk apa ini Mbak E? Iki nggo bakso. Untuk ya, bakso, premix untuk apa? bakso Nah. iki. Sabita sahabat ibu kita, iki iso nggo bantu bikin bakso, ono premix bakso, ono tepung sagu aren, ada juga ini bumbu masak ya. Semacam itu ya, bumbu masak rasa sapi menika. Terus ada lagi ya ini buat bakso, karo micin juga ada, namanya Sabita. Nah ini mempersembahkan ono duit 1 juta rupiah untuk 10 orang. Iki engko iso kudu jawab pertanyaan. Yo, iki sapa sing wani Cak maju? ngono dijawab kowe. Mbok sawangan dalange kuwi lho. Kenapa? Bingung ya Bang iki. Ngopo kebingung? Lah iki konsepnya apa? Aku wis WA kok. WA-ne dalang iki wis mlebu WA aku. Konsepnya apa? Lah aku urung iki. Dadi nek gampang wis karek tak WA. Berarti aku bengi iki sing ngaingi no. Terima kasih. Ya wis tak ewangi. Iya. Ini tadi ini ya. Ada 10. Tak hitungke. Monggo yang berani maju ke depan iki aja langsung kabeh ya. Tiga dulu, tiga. Yo, Tiga aja orang. kabeh sisai aku loro. Hah? Sisai aku loro apa siji? Kowe arep melu jawab, Gong. Hah? Arep melu jawab. Mbak bedani Pertanyaannya gampang aja. Pertama, Monggo 3 orang. Ya. hari ini ulang tahun desa
Bangun Mulya yang keberapa? Aku tak- siji. aku wis Ya aku- maju sing iso maju Maju, ge angkat entuk tangan, 1.000. Terus yang kedua, siapa yang tahu namanya Pak Lurah? Maju. Aku neh. Gampang toh? Yang ketiga yang tahu namanya Pak Camat. Maju. Monggo, Ya. monggo. 3 orang dulu. Ayo, yang merasa ganteng maju, yang merasa cantik maju. Ayo ini persembahan Sabita yang bisa maju lumayan loh, gue tuku berambang. Lumayan loh. Monggo Bu. Mboten saya isin-isin. Ayo, Maju. Bu. Ah, mboten saya isin-isin. Sinden ya boleh, yoga ya boleh, yo tak bebas kayak gini. ayo Bu, nek rasa munggah tak unggahi Bu. Jeng. Wah iki bumul ini, aku Hah? udah kenalan aku. Bumul kan? Iki omahe adoh iki mesti iki. Daleme tebih. Aku bedek, dalamnya cedak. Adoh. Kok iso ada? Tebih. Cedak. Yang betul aku, nek tak kira-kira. Nek kowe adoh mergane Adoh. ngopo? Mergane? Ya maksudku ki ada di mata dekat di hati. Nih. Iki cedak jenenge Wemul, mesti mulya, mesti iki mergane ana ning desa Bangun Mulya. Bener mboten, Bu? Jenengan dereng tangklet kalih kula sinten namane kok Yo ya. ngawur. Bu jenengan namine sinten? Sapa? Lo jare mau wis kenalan. Wes iki tak baleni. Kan penonton nggak tahu. Bu namine sinten? Sinten? Tanggoku jare tanggo cedak. Pripun Bu? Sios boten niki jawab niki mawon sakniki. Ini desa namanya desa apa? Ulang tahun yang keberapa? Desa Bangun Mulya ulang tahun yang ke-15. Wah, kowe Alhamdulillah. Loh gampang toh diomongi gampang kok. Kok ora do semangat toh? Salaman. Ya, makasih ya Bu. Siap. Pertanyaan kedua, yang tahu namanya Bapak Kades kita. Siapa nama Bapak Oh, Kades? yo. Itu Mbak, Bang itu. Maju Mas. Maju. Yo, ini le. Ya masing ya yang merasa ganteng rene. Kowe rasa melak-melak Gampang, lek tepung. Kowe ora dudu wargaku. Ora usah melak-melak. Ora usah melak-melak. Iki khusus sing nggo ganteng-ganteng serene iki. Halo, wah iki sih. Masih muda, namanya siapa? Wijaya Putra Wijaya Putra, rumahnya? di Bangun Mulya Jalan Sepakat. Bangun Mulya jangan jalan sepakat. Berarti tahu dong Pak Kades namanya siapa? Siapa? Pak Boyeran. Siapa yang jelas? Anu lupa. Iya yo, jangan grogi, mau wes bener bahasa tak baleni grogi. Jangan grogi. Mas. Siapa? Nek jawab nyawang ojo nyawang Elisa. Ya, lihat kamera aja, lihat kamera. Kalau nggak kuat lambaikan tangan ya. Oke. Lupa sudah. Pak, Pak Boyeran. Iya Sing betul. kowe nek ditakoki sing tegas, aja kaya aku mau, aku tak sampene Pak Kepala Desaku Pak Boy, ngono Pak kuwi. Boy. Aku disumpahi karo dalange kuwi. Yang lengkap lah. Kowe kuwi nek sing apa sing duwe jeneng ora trima kowe piye ngono kuwi. Dari Pak Boyiran, betul. Terima kasih. Terus kita. Wah, kena Oke, goto kudut. Lumayan. Sinten? Pak Boyeran. Ora apa-apa. Yang, ya. Kowe arep lali ora apa-apa wong duwe mbok cekel sanoke. Yang tahu namanya Pak Camat. Ayo kowe. Mana? Maju. Ayo maju, cepat. monggo yang tahu namanya Pak Camat. Sing ora ngerti ki ya tekok bojone mesti ngerti. Yang tahu, ayo maju. Monggo. Lho iki wargane Sudah. piye to? Gak ada yang tahu ya Mbak. Gak ada Ada yang yang tahu. tahu. Ganti pertanyaan. Ya, ganti apa? Apa? Sik kuwi aku lho, kuwi Oh lah iki. kuwi Pak Ada. Kadusku kuwi. Beres. Apa ini memang bebas buat siapa aja Oh, boleh? iya. Boleh. Boleh sekali. Usia 50 ora apa-apa, sing penting iso ngatasi. Oh iso ya Pak. Siapa Bapak Camat kita namanya? Siapa ya mau? Ya Allah. Kowe rasa melok dagel ngene iki. Aku orang dagel, aku ngelayani ngombe kopi iki, jadi enggak konsen. Namanya Pak Boyeran tadi kan kepala desa. Ya, Ini Pak yang Camat. ditanyakan sama Pak Ajeng, Camat. aku ratakan kowe, Ajeng. aku iki loh. Ajeng ten pundi Ajeng. Elisa. Elisa. Coba Siapa? namanya Pak Pak Camat. Camat. Ahmad Yani. Iya, Mana betul, Pak Pak Camat? Camat. Pak Camatnya Camat. yang mana? Pokoknya Ahmad namanya Ahmad Yani. Yani. Aku pernah lihat tanda tangannya Ahmad Yani. Yes. Ah,
Alhamdulillah. Makasih Pak. Oke, sip. Ya Ngono Allah, lho, nyekel gampang banget. akhirnya nyekel ya. Oh, jane iki mau satu saiki masalah carry sing penting nyekel. Iki moga ngapa sing kenal karo Pak Camat. Ah? Kuwi sing bendina runtang-runtung njaluk tanda tangan ya wong kuwi. Oh lah ya ora apa-apa. Lah iya, urusan Kan dengan cara ini masyarakat menjadi kenal, ngono lho. Nanti ora apa-apa. Pertanyaan selanjutnya Mbak Elisa. Pertanyaan selanjutnya tentang wayang ya. Tentang wayang. Iki jenenge Bagong. Sing loro kuwi jenenge apa? Yang dikering, kelir. Ayo maju. Niko Mbak Buri. Ayo maju cepet. Iya. Ada dua tokoh yang dikelir ini namanya apa dan apa? Gampang aja. Iki lho. Oke, namanya siapa nih? Adi. Oke, tahu nggak yang tinggi atau yang pendek? Pilih yang mana? Satu aja, nanti yang satu jawab yang lain. Yang tinggi apa namanya? Petro. Betul. 100.000, Gampang. Wah. Lumayan Oke, Mas. sama-sama. Yang Lumayan. pendek namanya siapa? Maju Pak, maju Pak. Maju Pak De. Wayangnya yang tinggi namanya Petro. Yang Yang ini ini apa? Yang ini namanya apa? Soleh. Ini dulu Pak. Nah ya. Yang pendek namanya siapa Pak wayangnya? Ini Bapak siapa dulu? Sorry. Pak Yanto dari Bangun Mulyo. Oke, Bangun Mulyo. Yang pendek itu wayangnya namanya apa Pak? Tunggu benar, biar semuanya dengar. Garing. Yes, betul. Ya lumayan Pak De. Lumayan nggih. Lumayan. Kena gutuk wanggur. Gue lah dalange kira. Pertanyaan selanjutnya tentang gamelan ya. Tentang gamelan. Tentang yo. gamelan. Yang tahu ini namanya gamelan yang paling depan ini, yang di belakang dalang ini namanya apa? Yang Ayo. tahu maju. Singki. Ayo maju cepetan. Pak Cecen rasa kowe oleh hadiah engko panggah hadiah engko oleh duit engko panggah nggo nyawer neh balik neh ora usah. Apa Pak? Namanya Ya. Pak? Saipul. Saipul. Apa Pak jenenge Pak? Ngerti cerong Iki. ngerti iki? Sing niki. Sing ning ngarep iki sing mburi dalang. Betul. Gender. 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 Kalau yang itu yang di ya yang ada naganya itu. Yo masyarakat iki udu. Cek Mbak iki sing kono rada gimana? Apa? Sing kono apa kuwi? Kuwi sing Streaming. njaluk kuwi cok padha semangat, tapi iki penabuhe ra semangat blas iki. Kono kuwi njaluk sepote jaranan ya. Iya jane ngene iki ya karo dicampur musik ngono kuwi ben pesane piye Ya ngono. bar iki lho mung tinggal sithik. Bar iki lho Mas, sabar. Ya, namanya Mas? Mas Ari. Apa tuh namanya yang sana? Hah? Gong. Gong kurang. Kempul. Ya, oke. Wes. Kowe namung kok Isih yo. telu ya, iki engko nggo sinden-sinden karo Kowe namung kowe Yoga. iki gero karaoke wae sa. Yo penak kok. Jenenge wae bagi-bagi duit. Oke, sekarang lanjutnya apa? Mau nyanyi apa dilanjutkan untuk sinden babak Cinta rebutan? kesan mae. Babak rebutan untuk sinden sama Yoga. Ya wis, Ya. cepet-cepetan. Sing tak tawake mau jenenge apa? Ayo. Yang tak tahu ngadak. iklan ini tadi namanya apa? Produk yang tak bilangin tadi namanya Hei. apa? Sabita. Bang, kok ora entuk langsung jawab. Lo Yuk, jane sinden dulu, rebutan. Sinden, maju. Maju ayo, maju. Sapa sing wani maju? Sing wani maju. Ayo sindene. Ayo maju. Cek. Apa namanya? Namanya Sabita. Modar. Sahabat iso ya. Sahabat ibu kita. Nah, kuwi produknya apa? Ada gula. Tepung. Tepung sagu. Ada micin. Ya tepung. Bumbu bakso. Yes, oke. Ngene, Wak. Gampang kok. Lah pertanyaan ki mau jare rebutan. Heeh. Lah aku rumangsa aku sudah merebut kok ya ora oleh ki. Merebut dengan tertib. Neng Didi ngacung. Aku Dulu ngacung baru tak tahu. ngomong gitu loh. Tekang ngeser aku ya wis ngacung. Oh wis ngacung. Lah, wis ngacung. Lara ketok acunganmu cilik kok. Ya piye ki? Bagaimana aku bisa merebut hatimu? Piye carane ben ketok ngono. Lah ya seperti ini kan pilih dia. Pilih kasih seharusnya saya ya di nganu Ya toh tak ya. kasih kamu ya Heeh. pertanyaannya. Tuh, mesti angel iki. Siapa presiden Turki? Pak Kidi, Jenenge dalange wae, jenenge dalang. jenenge Ayo. kuwi anu kuwi. Ten. Kala Seba. Ayo ngerti ra? Mas Wahyu. Sapa Wahyu sapa dawane? Wahyu. Wahyu Sri Kundoro.
Nah, Wahyu Sri Kuncoro. Wah, ngono iki susu Wiyaga, sekarang Wiyaga. Bagi loro ya? Wiyaga. Bagi loro ya? Bagi loro. Wiyaga yuk yang berani maju ke depan. Pertanyaannya Kerry. Ayo. Kerry dhewe iki. Ayo. Kerry dhewe. Ayo Pak, maju sih. Maju dulu lah. Baru nanti pertanyaan. Ayo. Yuk. Gitu loh. Alah iki yo pengen nyedai Elisa lah modelmu. Gak apa-apa lah. Ayo maju. Jauh. Nama dan asal. Wayudi Wayudi dari Balikpapan. Balikpapan. Aslinya Jawanya? Ora. Pertanyaannya dari Pak Dalang. Ayo Pak Dalang, kei soal sing angel. Oke. Sanggup? Sopo dukun pijet petung? Odan ya? Jawaban. Pak Mukidi. Kamu iki bener ora? Betul, kuwi ngomong komplek B. Oke, terima kasih semua. Kisko Sabita, terima kasih. Nggih, Mbak Wes Sensa. yo gak nyanyi. Sudah semua? Udah. Oke. Udah. Untuk kenang-kenangan teman-teman di Bangun Mulia Mbak Elisa, Ya. kasih tinggalan lagu di sini. Oke. Dengan satu kali lagi bawa untuk lagu dangdutan. Monggo. Oh, apa ya? Ini dibawani sih. Nih. Tak bawani Sundo ya. Oke. Pelok. Pelok 6 apa pelok barang? Pelok inggo bajing loncat tapi nanti tibone apa manut lah ya. Manut jenengan. Buat kenang-kenangan teman-teman di sini. Pelok 6 ya. Dhuwur. Gunung Galunggung Kabengkur Gunung Sumedang Ketunjang Talaga Sungkawayana. Mbak Elisa, Apa? dulu SMKI mana? Aku gak SMKI, Isi, sekolah biasa SMA. Terus isi Yogyakarta. Pedalangan. Pedalangan. Ya. Nah, ini membuka kesempatan nanti yang ngerawokin Mbak Elisa lagi, ampun kan nyinden, kan mayang sisan. Oh ya, itu Iya. lain kesempatan. Moga-moga nek kesini lagi ya, aku tak ambil cuplikan pengen ya. Sing penting sing numping aku. Weh, konco pengen ingin. Rembecik di tengah gua jujunan tedi Mriki enten Piyai Sundan apa mboten nggih? Mriki wonten. Oh nggih, syukur menawi wonten. Dadi ana sing ngerti artine. Kira-kira apa ya? Aku yang nggak tahu loh, cuman nyanyi ya, tapi nggak tahu artinya. Tarim, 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 tarim maragawayana ngancik, Senenganku iki. ngancik di negara ati. Sunda. Ya Lagunya ini apa, Mbak? monggo mau yang dangdut apa yang jaipong apa mau jaranan tambal ban. Tambal ban ya sama temen-temen no ben iso joget ngene-ngene gitu. Monggo lagune napa kangge kenang-kenangan teman-teman, Mbak? Oke, ini aja lah lali janji nih. Oke.
Ya tublak kuntak ya. Ya ta. Ayo. Tutuk. Hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Hiyo Hiyo hiyo. hiyo. Hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Yo. Cici enciro, ciciro cicira. Aku yo. Masuk. Minggu cinta. Hiyo hiyo. Ngomong aja. Hop. Oe oe. Lelelelele. Tiling sir sengengene. Aku Bengawan Solo. tak SMS yen tak telepon malah bepateni manggal aku manggal yen kepethuk irungmu mesti tak ciwel Ciwel, ciwel. ciwel lali janjine sebawang sing ora kelon dandan kowe ora takon janjane kowe ning ngendi kelakatmu saja nyubriyani Oe oe. hatiku sujana kowe kencan karo wanita Cici enciro, ciciro cicira. Aku yo masuk. dina minggu sing tak tunggu kowe ngajan sing kayu dandan kowe ora takon janjane kowe ning ngendi kelakatmu saja nyubriyani hatiku sujana kowe kencan karo wanita liya Mbak Elisa matur sembah nuwun. Sami-sami kathah lepate nyuwun pangapunten ingkang kathah Mas Sami, Petro, Mbak Mas E. Gareng. Mbok
kula enten keladuke atur nyuwun pangapunten. Nggih, mugi-mugi dadosaken berkah katur sedaya, semua panitia penyelenggara, juga penonton, warga yang hadir merapat di sini dapat berkah dari wayangnya. Amin, nggih. Matur sembah nuwun, nggih. Jan. Nganti-nganti kemringet e. Gembrojos nih. Karo sing nonton wae lucu sing nonton kok. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Elisa. Nggih. Menika wonten tasih wonten pamundhut. Lagune apa ki? Lali aku. Lintang Asmara. Monggo Mbak Mala kula aturi jumeneng. Barang Kang, barang luropi nemo luropi. Lumo nempi. Ya, Mbak Mala, lumo nempi. Risan telo. Mbak Mala, di Puspa Rahayu. Sugeng enjang. Enjang Mbak Yu. Wah, suwe ora ketemu. Bareng ketemu piye? Bareng ketemu rapati suwe. Ora jamu. Lah menika ngaten. Terus pundi Mas Dalang? Wonten Lintang Asmara duet kalih Kakak Bagun. Kakak Bagung? Boleh. Boleh? Boleh siapa takut? Wah, cah kene ora apal. Wah, biar aku ki tergotar udel. Hari gini loh kita kan punya Mbah. Oh, injil langsung dipun pinakani ya Mas Bagong dua sama aku ya. Mas, buka kena blak untak ya. Za. Yuk. Lintang Asmara bersama Bagong Supri dan Maladi Puspa Rahayu. Gasken yuh, gasken yuh. Manunggal laras, cok. Iya Mas Bagong. Siang Pataratri mung eling manis sing ati setiapku bisa angduweni marang sang Diyaso Laksmi yo rasa kangenan nglimputi lintang dadi saksi upayane datan balenjani janji supaya mati supaya mati.
marang sang Dia Sulaksmi Sololololo Angin putih lintang bulan dadi saksi upayane tatan balen janji supaya bukti supaya pati ayo Mas Bakang Wong ayu tresnamu kinarya tambah susah bro ning batinku wong bagus antep noroso timu tresnaku tulus jrone kalbu senajan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal serna senadyan nyawa oncat saka raga was tresno ra bisa dipisahno yen wis tresno ra bisa dipisahno Matur sembah nuwun. matur sembah nuwun Matur sembah nuwun. Mas Aku- Bagong. nang anu nah. Aku nak senang nang anu ikam itu menggambui itu nah. Anu Mas Bubi ini ngarannya nah. Bangkai kayak itu kah? Umaay. Anu kekawalan lawasinya. Ya kah? Ih, ujar amun di anu nang di mana di kudo anu nah, nang pak dalang. Ngapak iso. Hah? Banjar iso, tapi Banjar kok nganggo nganu. Hah? Yo pangga yo ngapak yo nggo nganu, wong aku yo duwe anu. Kok. Mas Bagong, Dalem. Mbak Elisa nyuwun pangapunten. Oh, nggih. Mbok menawi kula punggel semanten anggenipun suka parisuka. Awit taksih kathah jejibahan sing kedah kula rampungke. Nggih. Mbak Elisa nderekke sugeng kondur.